sing siji. Kula Saira. Saira. Lajeng panjenengan menika sinten to? Kapten Lazarus saka itu. Kapten Lazarus saking Turki. Wonten mikaten menapa ngantos panjenengan menika dumugi wonten ing Mesir. Aku goleki sing jenenge Saladin. Panjenengan menika ngadosi ingkang nami Saladin. Nek wis ketemu bakal tak pateni. Lah kok kados katen to? Apa kowe ngerti sing jenenge Saladin? Saladin pancen leres mapan wonten ing Mesir menika. Nanging dinten sak menika piyambakipun nembe kemawon wonten ing Pamulangan. Resia. Inggih kula. Nek ngono ra dadi daya pangapa? Aku ora bisa ketemu marang Saladin. Sakwise aku ngerti pasuryanmu sing kaya mangkono. Aku kapilut marang ayumu. Kula Resia. Ing papan kene kowe gelem dadi bojo. Kula tatos karo panjenengan. Pancen kabeh mau bener. Kula mboten kersa kali panjenengan. Nek pancen kira gelem bal peksune papan kene. Panjenengan padheng utawa paring kersa kali kula. Sopo? Kapten Lazarus. Ana apa? Yen sliramu nembung tresna marang Kang Mbok Resia, ya. Aku kang bakal dadi pembalap. Kowe dadi pembalap. Resia, Resia. Aku durung takon marang kowe kok ya jeneng Wisati. Aku ya ora ngadang. Nek arep liwat yo liwato. Ora aku ora arep liwat. Lah ijo. Aku arep kandha karo kowe. Lah kowe kok mlayu-mlayu sapa jenengmu? Aku Resia. Resia. Yo saka ing Ngerem Sekutari. Saka Ngerem Sekutari. Mongko Ngerem Sekutari nganti tekan papan kene iki ada lho. Ayo mesti wae atuh to. Lah kok nganti keplayu teko papan kene? Jur ana wigati apa? Lamun nganti aku mlayu teko papan kene, mung pergo kabeh wong saka tumindahe Kapten Lazarus. Kapten Lazarus. Nek ora kleru jenenge Kapten Lazarus kuwi kapten ana ing kerajaan Turki. Pancen bener. Teko Ngerem Sekutari. Dheweke iki goleki sing jenenge Saladin. Lah terus sakwise dheweke ora ngerti Saladin, ngerti kelawan aku. Terus dheweke iki nembung karo aku kang supaya aku dadi garwane. Kapten Lazarus wis seneng karo kowe. Nanging kowe ora gelem. Aku mau mergo ora seneng karo Kapten Lazarus. Pancen bener. Lah kenapa kok ora gelem wong Kapten Lazarus ki wong dipangkat derajat. Pangkate ning kerajaan Turki pol dhuwur. Amo senajan to dheweke iki dipangkat nang derajat, nek yen to atiku ra seneng ra bakal kelakon nyawiji. Mulane saka kuwi, aku ketemu marang sliramu, aku bakal njaluk sampeyan tuku. Resia yo mau. Yo Resia nek pancen kowe iki njaluk sabiyantuku ning kene mbok menawa. Resia! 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 Resia. Apa? Kowe kandamu perawan. Malah yang-yangan kok kene. Iki yangmu yo. Lah sing kandha iki yangku ki sapa to? Cenias-ceniis. Mboten. Kula niki mboten napa-napane kalih Resia. Ora apa-apane. Nggih. Nek ngono Resia, tak bae bojo. Nek iki monggo. Loh, lah kok nyuwun iki piye to? Monggo. Njaluk tulung karo kowe. Cek bene iki ngelingake Kapten. Ayo.
ngene. Kula nyari wuwus perkara niki. Kula niki ngertos nek sampean Kapten Lasaruki. Yo, Kapten teng kerajaan Turki. pancen bener. Ajeng seneng kali Resia. Ora ajeng pancen seneng. Seneng kali Resia. Nah, niki wau kula pun bejani kali Resia. Sedaya lampah panjenengan kula sampun ngertos. Mila genipun panjenengan badhe nresnani kalih Resia mboten usah dipun lajengaken. Sebab apa ora kudu tak bajut? Sebab Resia mboten seneng kalih sampean. Rak mung perkara ora seneng to. Lan Ning aku seneng. lho jenenge tiyang tresna niku kula ibaratke tiyang keplok. Keplok nek tangan setunggal niki mboten badhe saged. Sing kandha sapa? Lah sampean saged. Iku kowe sing bodoh. Lah kok saged? Nek aku keplok tangan sito iso muni. Cah, sampean carane. Muni. Oh niku sampean keplok Kanjeng Entok. Ayo, ora tangan loro to. Lho berarti nek ate lagi tangan setunggal to. Karo sikil. Mboten tangan kalih tangan lumrahe tiyang keplok niki lho. Ning rak muni to. Nggih. Nek boten kali kentol, boten kali sih. Wis tak butuhke lagi. Tak butuhke Resia. Nuwun sewu kula niki nggih boten napa-napa. Nek sampean ngersakaken kalih Resia ning Nek ora apa-apa yo minggir. Resia niki boten tresno kalih sampean. Ora tresno ora saiki, besok tresno. Besok tresno numpang boten. Ora besok. Oh, nek ra tresno ku ora bakal. Sik. Nek kowe ora tresno, sesuk mulai mek sapa? Wah. Empon iki aku ora malu-malu. Karo cek wong kene. Ngegrab nggih. Ngegrab. Ngegrab grepe tutup. Ora iso. Grab 24 jam. Lah nek kuwatir tak ombyong sisan. Motormu wis ra muat, wis kakek muatan. Padahal sampean mboten sadar sekali. Wis mikir, Resia tak paksa. Boten kula alangi sampean. Oh, nek ngono ki wani ora. Wani kan sampean. Oh, hati-hati terus. Bos, itu dia. Bos, bos. Bos, bos. Loh, loh, Lho iki ngopo to Sati? Lah Kapten Lasaruki ngendi to? Lho Mas, kula niki kula sampun mati. Sareng kula tanding dipun piting badhe pun tamane pusaka. Lho, ngertos susupe kula kok Kapten Lasaru langsung mlajar. Oh, ngerti kuwi mah. Niki mertandakaken sesupe kula niki menapa abdi wonten ing kerajaan Turki. Pun sing perlu sakniki pun samet, monggo panjenengan kula kanthi. Piye? gagal. Gurung. Oh, bisa urung. Aku tak takon sih. Apa ing kerajaan Turki ki ana abdi anyar? Kerajaan Turki. Yo, pancen ora. Sopo? Sati Bey. Lah iki Oh, lha iki kepiye? sing dadi perkarane ya Sati Bey iki. Lho perkarane piye? Nalika semono aku ra yo nongkrong saka tarik. Goleki sing jenis Sati. Bener. Ing kono aku ora ketemu. Ning aku malah ketemu karo Resia. Resia iki wong ayu. Aku seneng arep tak pek bojo. Klakon tak tembung. Melayu ditulungi karo Sati Bey. Terus Sati Bey tak pengira no malah dadi perang aku karo Sati Bey.
Lah kowe menang apa kalah? Jare yo menang. Yur, sakwise Sadigae dak tingkes. Aku ngerti. Sesupe ana ing kerajaan Turki. Diagem karo Sadigae. Aku terus mlayu. Kapten Asaro. Saiki perang aja mung nganggo apa. Kudune nganggo akal. Terus nggo akal sing kepiye malih? Sukotari iki taman larangan apa ora? Ing sakjroning Sukotari pancen ana sing jenenge taman larangan. Lah abdi jenenge Sadigae mesti ning Rum Sukotari. Lah engko dhewekne ning manggone ning Rum Sukotari. Ngerum Sukotari padha diabong, Sadi padha diringkus. Taman Rustat Mapel diobong. Ayo ning kono dare. Kaya biasa. Ana ing kerajaan Turki sing pari kudune bisa gawe ketentraman mong kowe aku parandene sedulur. Ning nganu ning kene iki iso ana perkara. Bisa ana perkara. Iso. Sopo sing dadi dalang perkara? Kalaning Kapten Lasaru seneng Resia. Aku mrepeki gone seneng karo Resia. Sak banjure Yo Kapten Lasaru nesu to karo aku. nesu karo kowe. Oh. Loh, lah kok kobong lho. Loh, Tak kenapa kobong. Aku dadi slametake. Tiang boten yen boten palelah kalian Sang Raja Abdul Aziz boten pareng mlebet teng taman larangan menika. Apa kowe mlebu? Lho kula ngertos kapan teng mriki. Najan tak apa kowe aja mlebu. Lho, wis luput. Ayo, sowanke. Jenderal Muhammad Kapten Lasaru Takoni ora jawab, mak takon, bali takon. arep takon apa? Arep apa? Nganti aku nyahak kawan Sadi. Sadi ora luput. Oh, bisa ngandani ora luput. Yen to Sadi arep nyelametake lawan Gusti Putri. Gusti manggone ngendi? Konstantinopel. Lah, taman larangan apa ora? Pancen bener. Lah tamane kanggo sapa? Kanggone Gusti Putri. Lah kenapa? Sadi bewan mlebu. Iya aku klaru. Nek pancen Sadi kleru, Nek ngono paten ya. sing nyekel lawan Sadi ana ing sakjroning taman Konstantinopel sapa? Aku. Karo Kapten. Ya aku Kapten Lasaru. Nek ngono Jenderal Muhammad parandene Kapten Lasaru uga luput. Lho. Sing luput ora aku. Mesti luput. Lah sebabnya apa kok Kapten Lasaru karo Jenderal Muhammad. Muhammad Apa mergo sak kloron uga ning jerone taman larangan kene.
Ya, Jadi nek aku ora luput, ora kleru. Aku saya sak jabane. Lho kok kok sajabane piye? Lah iki sak jabane Rostatinopo to. Ndi? Iki sak jaban. Rostatinopo ngono. Bakune. Mati. ampun Nek pancen Jenderal Muhammad, Kapten Lasaru arep perjaya kelawan Sadi. Aku lan Hasan sing arep. Ora situ ae yo. bal mlayu kok. Saiki kaya besat. Perkara wis cetha kok kaya piye. Iki sing jalari iki Jenderal Muhammad karo Kapten Lasaru. Pancen bener Sadi. Kula perkara iki kudune mbok adili ning gone Kerajaan Turki ana ngersane Sang Baginda Raja Abdul Aziz. Nek pancen kaya ngono, ayo padha bebarengan munggah ana ing kerajaan Turki. Kaya ngono ya ayo.